sopir. Belajari sopir. Belajari ojo kanan-kanan ngiri ngene lho, Guk. Waduh. Belajar kok. Kapan iso nduk tole dalan sepi. Terus ngono, digas. Wes, gas iki. Oh, coba diwedi kok. Kagak mikir yo, srepeten ngono godonge. Lho, ngirino, setirmu iku ngirino. Waduh. Kapan iso mu ngene caramu iku? Oh, nyopir kok bolak-balik gak iso-iso ae. Mangkane kandhane sopir kok aja bantae. Kapan iso mangan jalo enak? Wah nyetir gak iso lho. Dislek.